Anjene sampean ku angel, pengku, kandhanane ku lho, Jan. Aku lak wis bolak-balik ngomong adik nang sampean iku, Dik. Dik, wong wedok ku aja ndek omahe. Lek wong wedok ndek omahe ku gampang loro, pikirane cepet stres, ndelok ikorahan, ndelok piring kotor-kotor ngene iki. Wong wedok ku kudu metu, Dik. Kudu karaoke, kudu healing, kudu blonjong ngono lho, Dik. Lek wong wedok ndek omahe koyo ngene iki, sampean malah dadi rumat-rumatane sing lanang. Wong wis tak kewan, nah nilai berbengi sak gurunge turu lho. Dik, sampean meneh nang ndi, Dik? Gak nang ndi, Mas? Lho, ya opo sih, Dik? Dik, ya rencana kono lho, Dik, karo kanca-kancamu, Dik. Ya opo? Ora lanang ready ya? Ready ngono lho. Sampean dadi gak sumpek, gak loro-loron. Aja ndek omahe ta lah. Ya opo sih, Dik? Dik. Sampean duwe ya kari njaluk. Mas, tak duwe duit, Mas. Ngomong ngono lho, pokoke sampean kudu dolen, kudu metu-metu. Lek wong wedok ndek omahe lho, koyo ngene iki lho. Deloki jogan rusuh, korahan, setrikanan, ngono ku gare sumpek pikiranmu lho. Ya apa sih lek wong wedok pikiran sumpek? Yo ngene iki gampang loro. Ya apa lek loro ngene iki? Dadi rumat-rumatane wong lanang. Wis bolak-balik tak kandhani kok. Dik, awakmu cek sehat ngono lho, Dik, metu-metu kono, Dik. Budoni wong lanang-lanang sing ganteng, Dik. Aja ndek omahe, sampeyan ndek omahe lho, aku stres sampean, ngerti ya? Mung kadang-kadang aku ngoco lho, Dik, ya stres dulu awakku dhewe. Apa meneh sampean? Wis tak blowan, nyani sampean lek tak blanjani kurang ngono ngomong ngono lho, Dik. Pokoke telepon telu nang kancamu, ya apa room ready Asri? Pure lanang ready Asri. Lek ready ku langsung budal. Ojo leren takon, Mas, aku tak metu, Mas, yo. Aku tak ngentekno dhuwit, Mas, yo. Ojo leren takon ngono. Ngene iki lho. Lek loro. Sampeyan lho, sapa sing rumat sampeyan lek loro? Yo aku. Aku ku ngandani sampeyan ku karena sayang, Dik. Karena cinta ngono lho, Dik. Mung dieman kok gak iso. Sampeyan meneh ana acara apa genok? Lho ngono lho. Mulai kok bengi langsung gawe acara. Telepon Sri, tenang ngono. Golek pelatih renang sing nom. Sing awake apik ngono lho, Dik. Aku gak seneng, Dik. Kayak sampean ndek omahe ngono gak seneng. Duitku lumali foto. Nek duitku utuh lho, Dik. Sampean yo opo sih, Dik? Eh? Engko aku mulai kerja sampean ndek omah. Aku budal kerja sampean ndek omah. Yo opo sih, Dik? Iku jenenge wong wedok gak apik ngono ku, Dik. Wedok sing api ku ya lek bojone budal kerja, awake budal metu ngono lho karo kanca-kancamu. Ngerti ya? Yang ngopi nang kafe ngono lho. Ringenane ya ngono lho, Dik. Apa kok mulai, Dik? Genok penari tiange, Mas. Gak penak. Wayahe ngono ya moro nang kafe liyane ngono ta, Dik, sing ready, Dik. Jangan wong kurang inisiatif sampean ku, Dik. Dadi wong wedok ku, Dik. Lek duwe lek kurang ngomong ngono lho, Dik. Ojo meneng ae. Waduh kok duwe kurang meneng ae mendem ae. Pembengkakan sama entuk suwe. Wedok ku ditakdirkan ku untuk kurang. Astagfirullahalazim. Nang puro? Mergi minum obat. Boleh awake penak langsung